lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Rasa kangen siang patri amung eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang ayu sulane kayak Budi ya? Kok raine karo wong iku padha iki? Iku apa to, Mas? Kaya Budi persis. Ora ngono sing nyitae lho maune sapa? Ora to. Gonge kok iso malih ning kono. Gonge ngene lho. Ya. Sak tabuhe. Ora gawa timun to. Wah, timun apa lah kae? Nyi ganyong kae sing ana kae aduh. Ala lagi golek pelanggan lho. Ya, golek pelanggan kono. Alah, jangan dikecup. Ayune. Lagi, ayo, anak nusul. Sapa? Ya, Dek. Bisa juga besar kepala ya. Ya, itu Pak lupa ya, Mbak Serot, apa ya lupa ini Mbak Jarwo, Mbak Jarwonya. Mbak Serot lupa
aja dikendeli iki wae sapa ndo aja dikendeli kok ora dikondeli kepiye wong semene dawane iki apa kok glathuk dhewe Mas ora uang ta kok gedeng aku Pak Jarwo barang sepolo kok iya ora dikondeli kepiye wong kudu yo ngene tak kopat kapit ya ayo Pak Apa Pak E? Pak Ini anak apa Pak E? Kami ingin kan apa Pak E? kok anjene ya kurang kenceng lah kae kok piye bose piye ayo ya walah ya ya iki lagi lah gua apa bang ira ya slender wae bang sing kepenak capek gunung ya capek gunung ya jangan pejuang nah ya saiki Mas yo ngerasa iki monggo buku ganti orkes kok oh ganti oh iya ta ya sampe nang kene ora cuk nang kene aja esuk aku ning Bondo begini ning Kancilan Dek zaman berjalan kelingan saiki ana ngendi golek ondel-ondel kok ngepas golek ondel-ondel ngepasake karo sing nggul Wajahnya apa ya? ondel persis putih Sing meteng dikebak, sing meteng dikebak. Mbak samber telo Sekarang desanya kenal desa tadi aja dini orang jening padalanan Gusah. Ya. Daya jalo gendeng. Apa gendengnya? Oh sambal kemangi. Di Dayak ini di Dayak. Oh alah. Ya masih ayat.
nek ana jamur. Iku lho Mas jamur. Jamur apa iku timun kok jamur. Lah sing cilik iki sirahe gedhe lho ya jamur. Lah iku dibatek iso nyangan-nyangan. Halah. Wala kono. Tepar. Waduh. Bisa tangi ora? Ra iso ya dibatak. Jujat kan? Jujat. Aduh. Rumah sampe jangan. Waduh. Tekan Yesus sore sok mana? Lah. Niki pripun niki pripun? Ya? Ya, jangan nuratan ngecek kae. Doyok lo kan nemu jebora. Ayo ya kono dikecapake bareng-bareng. Nah. Ya.
Iki dia lagu ora iki. Ayo, lagu ini apa mbak? Gubuk asmara. Ayo, gubuk asmara mangga. Gubuk isi, rasa serendong ya. Gubuk asmara mangga. Ya. Lu tenang dah. Lu saya nganggo budi kok budi dewe.